Bismillahirrahmanirrahim. Tadi. Waman adlama. Waman adlamu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lumayan iki. Gak ngarah arek-arek gelem ngapalno iki. Kai titik ayo ngisor sing dawa ya titik kadang-kadang mau ngapal no. Bismillahirrahmanirrahim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala waman utawi sapa adlamu iku luweh ngani ngoyo miman ketimbang wong zahaba kang tumandang sapa man yakhluku iku dadekno sapa man khalqan ing makhluk ka khalqi kaya makhluk ingsun fayakhluq fal yakhluku mangka becik dadekno sapa man habatan ing biji awul yakhluku utawa becik gawe ya sapa man zarratan ing biji sawi au liyakhluqu ta becik gawe ya sapa man syairatan ing gandum dadi zalim-zalime wong iku apa gawe koyok ciptaane Allah koyok apa ya gawe patung di model kaya apa menungso atau kaya jaran di model kaya gajah pitik saking gak redane Gusti Allah sampai ditantang wis gawe biji ene iso. Gawe iso nggih gabah sitok. Nggih beras e ra iso, nggih dedeg persak ya ra iso. Ewah lho nggih dedeg persak. Iku durung ana apa dedeg lembute piring ya. Atau gawe biji sawi atau biji atom atau gandum ayo sampai ditantang mbek Gusti Allah saking gak redane Gusti Allah rawawis ngeriwayatno hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah ta saking sahabat Abi Hurairah qala Allah taala ya ibadihu pira-pira kawula ingsun inni saktemene ingsun haram tu iku ngaramno sapa ingsun azulma ing nganingaya ala nafsi ing atase zat ingsun wa ja'altu lan dadekno sapa ingsun bu ing azulma muharraman ingkang diharamno bainakum ing dalem antarane sira kabeh fala tadzalamu mongko aja padha nganingaya sira kabeh Gusti Allah ngaramno nang zate dhewe melakukan kedzaliman mlane awakmu ya aja sampe nglakoni zalim wong Gusti Allah gak kersa zalim awakmu ate macem-macem nglakoni zalim apa awakmu duwe hak
sing luweh bebas ketimbang Tuhan. Mulane aja zalim awam. Wong Gusti Allah gak zalim. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Kullukum utai sekabiani siro kabeh dalun iku angkang sasar awamu kabeh wong sesat ilaman kejaba wong hada itu kang wis nuduhna sapa ingsun bu ingman kecuali sing tak kei hidayah jare Gusti Allah fastahdu mongko jalu hidayah siro kabeh ni ing ingsun. Lani sing tenanan, ihdinas siratal mustaqim sing tenanan. Dirasakno tenan, ihdinas siratal mustaqim bener-bener jalu hidayah nang Allah. Ahdi mongko paring hidayah sapa ingsun. Kum ing sira kabeh. Kudikei. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Kullukum utai sekabiane sira kabeh, jaiun niku wong kang lesu. Apa meneh wis ketok berkate ngono. Wih, tambah kerja lawas biasa. Ya, awam kape wong lesu. Ilaman kejaba wong at'amtu kang wis aweh mangan sapa ingsun hu ingmat. Kejaba sing tak keimangan. Fastada'imu mongko jaluk omangan sira kabeh ni ing ingsun. Uta'im mongko aweh mangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Kullukum utai sekabiani sira kabeh. Arin iku wong kang udah. Ilaman kejaba wong kasautu kang wis nyandangi, wis nglambeni sapa ingsun Allah wa ingman. Fastaksu mongko njaluk sandang sira kabeh ni ing ingsun Allah. Aksu mongko nyandangi sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Innakum saktemene sira kabeh. Tuhtiuna iku padha luput, padha nglakoni kesalahan sira kabeh. Bilaili ing dalem waktu bengi, wan nahari lan rina. Kita rina wengi mesti ana salah. Wa ana hale uta ingsun Allah. Aghfiru iku ngapura sapa ingsun Allah. Adzunuba ing pira-pira dosa jami'an sekabeh. Ya Allah. Gusti Allah siap nyepura sekabehane dosa. Mulane fastaghfiru moko njaluk sepura sira kabeh ni ing ingsun. Aghfir moko nyepura sapa ingsun Allah laku marang sira kabeh. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Innakum satemene sira kabeh lang tabluhu iku ora bakal tumekah sira kabeh. Duri ing melarati ingsun. Dadi awakmu kabeh gak ngarah iso gawe melarat nang nggone Gusti Allah. Nyerang Allah. Tenawur Allah, ya ora iso. Fatadurruni mongko dadi sebabe gawe melarat sira kabeh ni ing ingsun. Saliyane Allah yang melarat, mulane dijalui gak sopeneng, diutang yo gak seneng, dijalui gak seneng, disilah ya, melorok meripati. Hah? Ya sing enak yang jaluk nang Allah. Pegawai sing enak, dadi pegawene Allah. Kaya raya, jaluk, oh ya, dikon jaluk. Kon jaluk kok gak jaluk, ya apa? Akeh di teles-teles nang ndem karo sak tetes propolis. Ayo. Ayo. Akeh di
El. Akeh sak tetes toh. Ketimbang teles-telesnya menit dam ya. Ya ibadihu pira-pira kawula ingsun. Innama hiya. Angin pestine utawi akmal. Akmalukum iku pira-pira amal sira kabeh. Uhsi kang ngitung sapa ingsun ha ing akmal. Amalmu diitung lho Gusti Allah. Ya, laku marang sira kabeh. Sema wafi moko kari-kari nuhoni sapa ingsun Allah gum ing sira kabeh. Iya ha ing akmal. Digaji. Mboten sak niki. Lho ya ora kamot dunyane ya. Dunya iki gak kamot dike ngade ganjaran gak kamot. Wong salat, salat jenazah lho. Salat jenazah tok lho. Oleh masak Gunung Uhud. Lah aku ngetutno nang ngene kuburan, rong Gunung Uhud. Lah dikekno nang dunya. Terus mau selendi. Wong sing salat sak masjid beke. Ayo, Gunung Uhud mau kendi terusan. Apa meneh wayahe Covid bolak-balik innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus mau selendi Gunung Uhud. Hah? Maca la ilaha illallah pisan. Khair minat dunya wa ma fiha. Lah terus mau selendi khair minat dunya wa ma fiha. Hah? Mergondonya iki cilik, sempit. Dadi meneh dikekno nang gone akhirat panggonane ombo. Susah lho duwe barang gak nang gone, eh. Susah to gak? Hah? Nek sampean di bojo nek gak ono omahe piye lho. Terus masalah ndi? Tuku payung tebu kae ombo ya. Hah? Kruntal-kruntal kok dewe loro ya. Mbek gawe puisi. Allah ya Rabbi. Fum apa? Faman mongkau teh sapane wong wajah teh iku lamun nemu sapa man khairan ing perkara kang luwih bagus utawa khairan ing kebagusan sapa sing nemokno kebagusan fal yahmad mongko becik muji ya sapa man Allah ha ing Gusti Allah. Alhamdulillah. Ya. Wa man utai sapane wong wajah teh iku lamun nemu sapa man ghairu dzalika. Eng liyane mengkono-kono khair nek ora nemokno kebagusan. Fala yaluman mongko aja maido temen sapa man. Aja maido pengiran. Illa nafsahu kejaba ing awak dhewe ne man. Salahno awakmu dhewe wae. Aja nyalano pengiran. Gusti kula sampun salat. Tapi rezeki kula seret. Ojo nyalano pengiran. Jangan-jangan sholatmu durung khusyuk ya. Lho ngono lho ya. Rawawis ngriwayatno ya hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Qala Allahu azza wa jalla wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.